Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. La hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam wa jazati. Susan muallif hadzal kitab Syekh Abi Muhammad Tuhami rahimallahu jami'an was ya Syekh Rahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kipun di terakhir. Hah? Waqala halaman ngandap ngenane mboten kula tandani. Tekatane napa? Oh, waqala Sufyan as-Sauri rajulin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Walal musannifu rahimahullah ta'ala nafa'anallahu bi'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawuh sinten Sufyan as-Sauri, Syekh Sufyan as-Sauri. Dawuh Syekh Sufyan li rajulin maring wong lanang. Hal tazawwajta? Di Syekh Sufyan tanglet teng wong lanang, hal tazawwajta apa ta wis rabi sapa sira? Apa ta wis rabi sapa sira? Kala mengko jawabi sapa rajul la dereng. Kala mengko dawuh malih sinten Syekh Sufyan as-Sauri manadri ora ngerti sapa ingsun. Ora ngerti sapa ingsun ma ing perkara anta kang utawi sira iku fihi ing dalem minal afiyati nyatane kewarasan. Hati terus Syekh Sufyan as-Sauri temu wong lanang sing jomblo. Awakmu wis rabi apa durung? Dijawab dereng. Akhirnya terus Syekh Sufyan napa? Oh, gak waras arek iki. Dadi terus mboten waras. Harwiyalan den riwayataken apa anna ba'dal muta'abbidina sak temene setengah sangking wong kang ahli ibadah. Sak temene setengah sangking wong kang ahli ibadah iku kana ana sapa ba'dul muta'abbidin iku yuhsinu bagusi sapa ba'dul muta'abbidin al-qiyama ing jumenengi ala zaujatihi ing atase bojone muta'abbid ila an matat tumeka yen to mati sapa zaujatihi. Jadi didhawuhaken ya. Salah satu cara untuk menyempurnakan orang-orang yang ahli ibadah itu adalah dengan berbuat bagus kepada istrinya. Fa uridu mongko den pentokaken alaihi ing atase ba'dul muta'abbidin. Apa atazwiju rabi? Famtana'a mongko nyegah sapa ba'dul muta'abbid. Akhirnya napa? Akhirnya gak gelem.
Yen rabi niku mboten purun krana sibuk ngibadah. Faqala lan ngucap sapa ba'dul muta'abbidin al-wahdatu utawi dhewe jomblo iku arwahu luweh ngepenakaken liqalbi maring ati ingsun wa ajma'u lan luweh ngumpulaken lihammi maring cita-cita ingsun. Jadi alasane napa kok mboten purun rabi ya pendeta-pendeta karena dianggap apa? Dianggap enakan jomblo, gak ono sing nggodha atine, juga tidak ada yang menghalangi cita-citanya, mboten enten sing ganggu lah intine. Kala mongko ngucap sapa ba'dul muta'abbid. Gara-gara jawaban seperti itu akhirnya apa? Fara'aitu mongko ngimpi sapa ingsun fil manami ing dalem turu. Setelah itu dia bermimpi ba'da Jum'atin ing dalem sakwise salat Jumat. Min wafatiha sangking setone zaujah. Akhirnya ngimpi dia tidur setelah sholat Jumat ngimpi ya, jadi perempuannya itu meninggal. Karena ono apa abwabus samai piro-piro lawangi langit iku futihat den buka apa abwab. Wa kana lan ono rijalan iku rijalan pira-pira wong lanang yang ziluna padha mudhun sapa rijal wa yasiruna lan padha lumaku sapa rijal. Jadi tiba-tiba pintu langit itu terbuka, ini ngimpi ya. Jadi pintu langit terbuka, habis itu di situ ada banyak laki-laki ya turun dari langit. Wa yasiruna lan lumaku sapa rijal fil hawa'i ing dalam awang-awang. Jadi mereka berjalan di atas langit. Jadi terbang kados kados Superman ngoten fil hawa'i yatbi'u manut sapa ba'duhum sebagian rijalan ba'don ing sebagian. Jadi mereka berjalan di atas langit teng awang-awang baris ngoten. Falamma nazzala mongko semangsane tumurun sapa wahidun wong suwiji. Nazala mongko tumurun sapa wahid ilayya maring ingsun. Wa qala lan ngucap sapa wahid liman maring wong waraahu ing dalem burine wahid. Hadza utawi ikilah rajul. Jadi rajul wahid niku wa ya rajul wahid iku al-mas'um wong kang den alaaken. Wa yaqulu mongko ngucap sapa al-akharu wa na'am ya. Wa yaqulu lan ngucap sapa asalisu wong kang nomor 3 kadzalika kaya mengkono-mengkono hadza huwal mas'um. Wa yaqulu lan ngucap sapa ar-rabi'u kang nomor 4 na'am ya. Fa khiftu mangko wedi sapa ingsun. Fa khiftu mangko wedi sapa ingsun an as'alahum yen takon sapa ingsun ing rijalan haibatan krana wedi. Mingdalika sangking mengkono-mengkono hadza huwal mas'um ila an marrat tumeka yento liwatan bi kelawan ingsun sapa akhiruhum akhire rijal wa kana lan ana sapa akhiruhum iku gulaman punakawan pemuda. Aku maka ngucap sapa ingsun ya hadza he ikilah hulam man niku sapa almas'umu tawi wong kang den alaaken. Jadi si
muta'abbid. Kan tilem setelah sholat Jumat, habis itu bermimpi bertemu laki-laki baris teng awang-awang turun dari langit. Setelah itu dia tanya satu persatu, sampean itu sinten? Kamu itu siapa? Lah setiap yang ditanya semuanya jawabannya sami. Hadza wal mas'um. Aku iku wong sing dialaaken. Cuman dia kan bertanya, mas'um itu apa gitu loh. Mas'um itu maksudnya apa? Man iku sapa al mas'umu tawi mas'um wong kang den alaaken. Alladzi mas'um ilaihi maring mas'um yu'minuna padha isyarah. Yumiuna padha isyarah sapa rijal. Faqala mongko ngucap sapa akhir anta ya sira. Ternyata nopo? Ya. Ternyata mereka itu menjawab mas'um itu yang dimaksud ya yang nanya itu, ya. Si orang yang tidur yang ngimpi itu tadi. Mas'um itu ya sampean dhewe kuwi mas'um maksudnya gitu. Akhirnya dia semakin penasaran, apa sih mas'um? Aqul tu maka ngucap sapa ingsun lima krana apa zalika utai mengkono-mengkono mas'um. Halima mongko iku krana apa zalika utai mengkono-mengkono mas'um. Kala mongko ngucap mongko jawab sapa gulam tawa akhiruhum kunna ana sapa ingsun iku narfa'u ngangkat sapa ingsun amalaka ing amal sira fi amalil mujahidina ing dalem ngamale wong kang perang fi sabilillah ing dalem dalane Gusti Allah wa mungdu Jumatin lan ing dalem semangsane hari Jumat umirna den perintah sapa ingsun anadha ing yen to ndelehaken sapa ingsun amalaka ing ngamal sira ma'al khalifina sartane wong kang nulayani. Jadi ternyata nopo? Tadi kan dijelaskan. Jadi orang ini sebelumnya punya istri. Jadi dia beribadah juga melayani istrinya. Akhirnya nopo? Dianggap istri ini sebagai penghalang. Ngalang-ngalangi ibadah tok. Akhirnya ditinggal bojone. Bojone ditinggal, dia fokus beribadah. Sak ono sing ganggu blas wis. Nah ternyata bermimpi ini tadi. Lah mimpi ini ternyata orang laki-laki yang buahnya ini para malaikat ternyata. Jadi dia ditugaskan untuk apa? Untuk mengambil amal si rajul yang mimpi ini. Jadi bahkan dia sampai mendapatkan predikat sebagai mujahid, orang yang berperang. Lah ketika istrinya ditinggalkan, akhirnya apa? Dia dianggap sebagai khalif, orang yang lari dalam peperangan. Kan dosanya dosa gede niku. Ya, makanya akhirnya apa? Akhirnya jawabannya si rajul niku napa? Fama nadri mongko orang ngerti sapa ingsun ma ing apa ahdasta kang nglakoni sapa sira. Nah, si rijal yang banyak itu tadi ya juga nggak tahu. Kami ini juga nggak tahu. Jenengan itu kemarin tercatat sebagai orang yang berperang. Kok saiki kali Gusti Allah dicatat sebagai orang yang lari dalam peperangan, kan dosa besar. Nah, akhirnya napa? Faqala mongko ngucap sapa? Faqala mongko ngucap sapa? Sapa rajul sing ngimpi wau. Li ikhwanihi maring pira. Oh, akhirnya niki tangi. Jadi ini sudah titik. Habis itu dia tangi ya. Terlelap bangun dari tidurnya kaget akhirnya nyeluk kanca-kancane. Jadi kanca-kancane diceluki kabeh. Lalu dia berkata li ikhwanihi maring pira-pira kancane rajul zawijuni ngrabekno sapa sira kabeh ing ingsun. Nah, akhirnya napa? Akhirnya kon ngrabekne. Jadi mari cerai akhirnya kan ngrabekne malih. Gara-gara tahu dia. Falam yakun mongko ora ana sapa rajul iku tufarikuhu misah ing rajul sapa zaujatani bojo loro au salasun utawa telu. Akhire malah rabi bojo loro sampai ping 3. Tambihun ai hadza tambih utawi iki kono pepeling. Wala dawu sinten Al-Qurtubi Imam Qurtubi fi kitabin nikah ing dalam kitab nikah. Min syarhi sangking syarah kitab nikah lil Imam Muslim keduwene Imam Muslim.
Ma utai perkara nasahu kang nas ing ma apa wa ma dalat. Ma utai perkara dalat kang nuduhaken alaihi ing atase ma apa al hadisu pira-pira hadis min arjahiyatin nikahi saking keutamaane nikah. Ai wa afdhaliyatihi tegese keutamaane nikah. Huwa utawi madallat alaihil ahadis iku ahadul qaulaini salah suwijine kaul loro. Wa hadza utawi kilah ma iku hina kana ing dalem semangsane ana fin nisa'i ing dalem pira-pira wong wadon apa al maunatu nulungi alad dini ing atase agama wad dunya lan donya. Jadi keutamaan menikah itu ya ketika si istri perempuan itu bisa menolong laki-laki dari segi agama dan duniawi. Jadi mboten ngerepoti. Wakilatul kulfilan CDE merdi-merdi. Jadi tidak banyak menuntut. Wasyafaqati lan welas asih, punya sifat kasih sayang alal auladi ngatasi piro-piro anak. Nah, ini jadi ketika perempuan itu punya ini, maka menikah itu adalah afdholiyah, ya. Jadi lebih baik menikah. Nah, jenengan sudah punya ini belum? Ya, kira-kira gak ngeboti bojo, punya sifat welas asih, ya. Terus bisa menolong suami entah itu dalam urusan agama ataupun dunia. Ketika sudah seperti itu, maka lebih baik menikah. Wa amma fi hadhil azminati anapun utawi ing dalem pira-pira zaman iku fana'udzu mangko nyuwun kepawreksa sapa ingsun billahi ing Gusti Allah minasyaitani saking setan wa minan niswani lan saking pira-pira wong wadon. Fa wallahi mangko demi Gusti Allah alladzi dzat la ilaha illahu ora ana pangeran kang den sembah iku maujud kecuali alladzi laqad halat nyekti temen teka mangsane apa al azubatu bujang wal uzlatu lan dewe bal yata'ayyanu balik dadi tertentu apa al firaru lumayu minhunna saking niswan wala haula wala quwata illa billah la haula ora ana daya iku maujud wala quwata ora ana kekuatan iku maujud illa billahi kecuali kelawan pitulunge Gusti Allah. Intaha wis tutuk apa dawe Imam Al-Qurtubi qala Al-Qurtubi wa yadullu lan nuduhaken lahu maring wa yadullu lan nuduhaken lahu maring endi wae lahu maring nikah apa ma perkara fi kitabil ma'arifi ing fi awarifil ma'arif ing dalam kitab awarifil ma'arif lil Imam Asy-Syuhrawardi keduene Imam Asy-Syuhrawardi an Abdullah bin Mas'ud saking sahabat Abdullah bin Mas'ud Sayyidina Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala dawuh sinten Sayyidina Abdullah bin Mas'ud qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh Kanjeng Nabi layak tiannya nyekti bakal tumeka temen suatu saat akan datang alan nasi ing atase manungsa apa zamanun mangsa suatu saat akan datang suatu masa zaman la yaslamu ora selamat lidhi dinin keduwene wong kang duweni agama apa dinuhu agamane dinin
Suatu saat akan datang suatu masa orang yang beragama nggak akan selamat. Dia tidak akan selamat, padahal sudah beragama. Ya Muslim, tapi nggak bisa selamat. Tetapi apa? Ilaman, kecuali wong. Farro kang lumayu sapa man ming qaryatin saking desa ila qaryatin tumeka desa kang weneh. Nah, siapa yang selamat dawuh Kanjeng Nabi, yaitu orang yang berlari, ya. Dia lari berarti lari dari satu desa ke desa yang lain. Jadi nomaden lah. Nomaden itu kan orang yang selalu berpindah-pindah tempat. Waman lan wong syahaka kang ing dalem wamin syahikin lan saking pucuke gunung ila syahikin tumeka pucuke gunung kang weneh. Jadi orang yang selamat adalah jadi di masa itu orang yang berpindah dari gunung satu ke gunung yang lain. Jadi maksudnya pripun? Dia itu menjadi orang yang terpencil, gak gelem kumpul karo wong lah istilahnya. Wa min hajrin lan saking leng, ya, goa ila hajrin tumeka leng kang weneh. Dadi ndelik ning jerone gua, lek konangan wong dhek pindah golek gua maneh. Kata ghallubi kaya garangan. Jadi kaya garangan. Seperti garangan itu apa bahasa Indonesia nih? Musang, ya, seperti musang. Seperti musang alladzi yaruhu kang lumaku sapa taghallub. Jadi seperti musang, jadi dhek pindah-pindah. Krana wedi karo wong. Kalu mangko takon sinten para sahabat. Wa matalan iku kapan zalika utai mengkono-mengkono zaman ya Rasulullah, duh Kanjeng Nabi. Kala mangko dawuh sinten Kanjeng Nabi, idalam tunal ari kalane ora den perkoleh apa al ma'isyatu pengupo jiwa illa bima'asillahi kecuali kelawan maksiat maring Gusti Allah. Jadi kapan itu akan terjadi wahai Rasulullah? Para sahabat bertanya, ketika apa? Ketika di masa itu orang tidak akan mendapatkan rezeki kecuali dengan jalan bermaksiat kepada Allah. Jadi lek gak maksiat gak entuk duit. Lek mboten maksiat mboten angsal rezeki, gak iso mangan. Nah, kapan itu? Enggak tahu. Ya bisa jadi sekarang. Fa idza kana mengkari kalane tinemu apa zalika zamanu mengkono-mengkono zaman hulat mongko den halat mongko teko mangsane apa al azubatu jomblo dhewe. Maka dawuh Kanjeng Nabi lek zaman kaya ngono kuwi wis teko ya gak apa-apa jomblo, ya enggak menikah enggak apa-apa. Tapi kalau zaman seperti itu yang disebutkan Rasulullah belum datang, harus nikah. Kalau mangko takon maneh sapa sahabat wa kaifalan iku hale kaya apa zalika utai mengkono-mengkono halat al azubah. Ya Rasulullah, duh Rasulullah. Waqat amartana lan teman perintah sinten tuan ing kita. Lan teman perintah sinten tuan ing kita bitazawuji kelawan rabi. Jenengan niku terose ndek wingi perintah para sahabat ken nikah. Lah sakniki jenengan perintah ketika menemui zaman itu suruh jomblo. Terus pripun maksudnya Kanjeng Nabi? Kala mongko jawabi sinten Kanjeng Nabi, innahu sak temene kelakuan iku idza kana rikalane tinemu apa zalikaz zamanu mengkono-mengkono mangsa. Kana mengko ana apa halakur rajuli rusake wong lanang iku ala yadi abawaihi ing atase tangan wong tua lorone rajul. Kenapa kok Kanjeng Nabi menyuruh untuk menyendiri, tidak menikah pada zaman itu, ya, zaman sing disebut niki wau? Karena apa? Justru ketika menikah seseorang itu akan hancur, ya.
Fa illam yakun mongko lamun ora ana lahu keduwene rajul apa abawani wong tua loro fa ala yadi zaujatihi mongko ing atase tangane bojo wadone rajul awaladihi lan anake rajul. Ketika dia tidak punya orang tua, maka kehancuran itu akan muncul dari istrinya, dari anak-anaknya. Jadi keluarga niku akhirnya jadi fitnah, ya, yang membuat orang laki-laki ini akhirnya hancur. Nauzubillah min dzalik. Fa illam takun mongko lamun ora ana lahu iku keduwene rajul apa zaujatun bojo wala waladun lan anak. Ketika dia tidak punya bapak, tidak punya ibu, tidak punya istri, tidak punya anak, maka apa yang terjadi? Fa'ala yadi korobatihi mongko ing atase tangane kerabate rajul. Ternyata dia juga belum selamat, ya. Maka kehancuran itu akan datang dari saudara-saudaranya, dari kakaknya, dari adiknya, ya, dari pamannya. Makanya dawuh Kanjeng Nabi, ketika orang menemui masa seperti ini, wis lebih apik urip ning gunung dhewe. Ya. Tapi kalau tidak menemui, ya harus nikah. Kalau mangko dawuh malih sinten para sahabat wa kaifalan iku hale kaya apa zalika utai mengkono halakur rajul halakur rajuli ya Rasulullah do Rasulullah. Kala mangko dawuh sinten Kanjeng Nabi, kenapa kok orang laki-laki ini bisa hancur wahai Rasulullah? Penyebabnya nopo penyebabnya? Yu'ayyirunahu napa niki mencela sapa abawaihi ing rajul. Jadi gara-garane adalah orang laki-laki ini dilok-lokne, dipaidu lah kalih wong tuane, kalih bojone, karo anake, karo kerabate. Kenapa dipaidu? Bidzikil ma'isyati krana rupeke pengupa jiwa. Krana ora iso golek dhuwit, uripe melarat, ya, fakir, akhirnya dilok-lokne kalih keluargane. Fayatakallafu mongko merdi-merdi sapa rajul ma ing perkara layatiku kang ora kuat sapa rajul. Akhirnya dia mencari sesuatu yang memang dia sebenarnya nggak pantas untuk mendapatkan itu. Akhirnya nopo? Akhirnya nyolong, ngerampok, ya, mencari dengan cara yang haram. Gara-gara tuntutan keluarga. Ya. Asale gak iso tuku sepeda motor, bojone, wong tuane ngoyak terus. Ya sudah, akhirnya apa? Bobol Indomaret, ya, bobol Alfamart, bobol rekening, ya. Itu kan karena tuntutan keluarga, ya. Hatta yuridu sehingga nekaaken sapa abawahu ing rajul mawaridal halakati ing nggon tumekane kerusakan. Jadi karena sebab itu tadi akhirnya apa? Ya akhirnya dia terjerumus pada perkara yang haram, akhirnya menjadi rusak, akhirnya mlebu penjara, ya. Ya, jadi keluarga menjadi fitnah. Bukan menjadikan sakinah mawaddah warahmah, tapi justru apa? Menjadi halakah. Halakah itu ya sebabnya rusak, menjerumuskan. Intaha wis tutuk apa kaul ing dalam kitab Awarifil Ma'arif. Wa malan perkara fiha ing dalam kitab Awarifil Ma'arif aidon kelawan maneh. Wa nasuhu tawinase maiku wa fil khabari ketuturing dalam hadis. Yakti bakal tumeka ala nasi ngatasé manungsa apa zamanun mangsa. Apa zamanun mangsa yakunu ana apa halakur rajuli rusake wong lanang. Iku ala zaujat iku ala yadi zaujatihi ngatasé tangane bojone rajul. Wa abawaihi lan wong tuane rajul. Waladihi lan anake rajul. Yu'ayyirunahu nyela sapa zaujah abawaihi wa waladi ing rajul
bil fakri sebab melarat. Jadi suatu saat dawuh Kanjeng Nabi, suatu saat ada sebuah masa di mana seseorang itu akan hancur. Hancurnya bukan karena orang lain, tapi justru karena orang terdekatnya, ya, orang tua, istri, anak. Gara-gara apa? Gara-gara miskin. Ya kayak sekarang ini corona kan sulit sekali mencari pekerjaan. Sementara apa? Sementara sekarang kalau di luar ya, kan setiap anak harus punya HP. HP itu paling enggak regone kan 1,5 juta. Oleh anak 5. Sudah 5 HP itu. Sementara bapaknya nggak kerja, mau kerja dilarang karena corona, pabriknya bangkrut. Nah, tuntutan semakin bertambah. Sekolah prai SPP ini tetap. Ya, akhirnya apa? Ya itu tadi, seperti yang dijelaskan itu tadi. Akhirnya terjerumus pada halakah. Ya. Berarti apa? Ya tinggal jenengan pilih. Aku ra gelem rabi, wis mongsone iki kok, mongsone kaya sepune Kanjeng Nabi kan lebih baik jomblo. Ya. Tapi kalau kita menganggap oh belum datang, ini masih baik-baik saja lah, berarti rabi. Ya pilihan masing-masing. Nikah kan hukumnya ada 5 kemarin kan? Ada 5, ono sing halal, ono sing haram, ono sing wajib, ono sing sunnah, ono sing makruh. Ya tinggal dipilih mawon. Wa yukallifunahu lan merti-merti sapa zaujah abawaihi wa waladihi ing rajul ma ing perkara layatiku kang ora mampu sapa rajul fayadkhulu mongko manjing sapa rajul al madakhila ing pira-pira nggon manjing allati madakhil yadhabu kang ilang fiha ing dalem madakhil apa dinuhu agamane rajul fayahliku mongko dadi rusak sapa rajul gara-gara dituntut sesuatu yang sebenarnya dia tidak mampu. Akhirnya ya sing dadi rusake niku wau gak mampu tuku mobil maksa akhirnya nyilih bank, mari ngono gak kuat nyaur. Nah, akhirnya apa? Kena sita semuanya. Na'udzubillah min dzalik. Fawaidun utawi kiku faidah. Utawi kiku faidah al-ula utai kang pertama lin nikahiku keduwene nikah. Fawaidun. Nah, mari hadis sing abot, sing berat sakniki mulai apa? Mulai memotivasi lagi untuk menikah. Jadi ini berkaitan dengan faedahnya menikah. Wa a'zamu utawi luwe agunge fawaid iku talabul waladi murih anak. Jadi pernikahan itu yang paling agung, yang paling besar adalah untuk apa? Mendapatkan anak. Wa afatun utlan piro-piro poncobaya. Jadi pernikahan itu ada faedahnya dan ada juga ya, ada juga afatnya. Jadi afat itu sesuatu yang berbahaya. Ya. Apa yang paling bahaya dari pernikahan? A'dhamuha utawi luwih agunge afat iku al hajatu butuh ila iktisabil harami maring golek barang haram. Jadi yang membahayakan dari pernikahan adalah mencari rezeki yang haram. Karena apa? Secara logika seperti ini. Orang kalau masih jomblo ya, kan yang dihidupi dirinya sendiri. Ya. Dhek iso ngirit, dhek yo iso nahan lapar, tapi ketika menikah ada 2 orang yang dihidupi. Belum lagi nanti ketika punya anak, berarti ada 3 orang. Punya anak lagi, ada 4 orang. Belum lagi kalau orang tuanya juga bergantung pada dirinya, berarti tambah lagi. Artinya apa? Rezeki yang selama ini dia peroleh hanya untuk dirinya dibagi. Untuk istrinya, untuk anaknya, untuk kerabatnya, untuk keluarganya. Lah kalau dia ya, kalau imannya nggak kuat, maka akan menjadi afat ini. Terjebaklah pada apa? Korupsi, ya kan? Mencuri. Ya. Ini kan karena itu kan. Coba sama tanya orang yang suka nyuri, itu ya gara-gara itu. Wong aku nyolong itu butuh kok. Butuh kangge bojo, kangge anak. Ya. Makanya itu termasuk afat, termasuk bahaya pernikahan. Gara-gara menikah, dia terjebak pada korupsi. Ya. Rata-rata koruptor itu kan yang nyuruh istrinya. Ya. Banyak itu beritanya, gara-gara tuntutan anak. Ya.
Jadi lek gak korupsi, bojone ra iso tuku omah. Ya, kalau nggak korupsi nggak bisa beli mobil mewah. Dia sendiri sebenarnya takut itu loh. Cuman karena tuntutan keluarga ini tadi akhirnya korupsi. Makanya di sini disebutkan termasuk bahaya terbesar pernikahan membuat orang apa? Tidak takut terhadap perkara haram. Tapi apa? Ya ibarat ya dua sisi mata uang, yang namanya pernikahan itu ada faedahnya, ada bahayanya. Tentu kita kan ya melihat faedah itu untuk memotivasi, melihat bahaya agar berhati-hati kan seperti itu. Waqad jama'at lan teman ngumpulaken. Waqad jama'tu lan teman ngumpulaken sapa ingsun fawaidahu ing faedah nikah ma'a ba'di afatihi sartane sebagiane bahayane nikah biqauli kelawan ucapan ingsun. Fawaidun nikahi utawi faedah nikah iku ghaddul basari ngeremaken peningal. Jadi faedahnya menikah selanjutnya adalah ya menjaga mata. Tahsinu farjin lan ngrekso farji, menjaga farji. Waraja naslin lan ngarep-ngarep keturunan. Duren kang bagus, mengharapkan keturunan yang baik. Tasfiyatul qalbi lan bersihaken hati, dan membersihkan hati kada kaya mengkono-mengkono tasfiyatul qalbi taqwiyatuhu tawi nguwataken hati alal ibadati ing atase ibadah istirahuhu utawi kada kaya mengkono-mengkono ibadah istirahuhu utawi ngalap istirahat min tadbiril mangzili sangking ngatur omah wa takallufi lan kangelan riyadhatun nafsi tur ngajar awak farai mongko ngreksa sapa sira waqtafi lan ngalap cukup sapa sira wal ghina lan sugih aidan kelawan maneh. Jadi termasuk faedahnya menikah itu yang membuat kaya, ya. Jadi nikah pangkal kaya. Jadi menikah itu memang membuat kaya. Wattilaul insani lan ningaline manungsa alal ladzi ing atase perkara yasuku kang brantakaken apa alladzi ing ingsan. Ilal jinani maring pira-pira swarga. Dadi niki wau faedah nikah kuatah niki wau. Afatu tawi bahayane nikah iku al ajzu apes anil halali saking perkara halal. Bahayanya menikah adalah tidak bisa istiqomah mendapatkan perkara yang halal. Wa an huquqi halan saking pira-pira hake bojo wadon. Bahayanya menikah juga adalah tidak bisa memberikan haknya istri atau sebaliknya. Fi kulli halam saben-saben tingkah as-saniyatu wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.